Kledhanging Sang Sri Kandi kaya bidodari kang tuwuran. Acara mereka dening Sri Kandi Krida Budaya ingkang dipun padhekani dening Bapak Suwarno. Mugi-mugi karacik tari kreasi Krida Budaya saking Dusun Tegarrejo, Desa Semen, Kecamatan Gandusari. Ayo ngene, Ger. Putri Cina gelang sarana wak mambe murandana mapak kesang lumaku pasoryane angiringi swasana santrida. Budaya Worotan Topo Krida pagi topi. Ayo sedang bisa Krida Budaya. Kledhanging Sang Sri Kandi kaya
Pada tari kang tumurun saka kayangan kadyal ayuning ora ana kang nandingi yen perintah tumurunane ing jagat bisa anggawe sang seming rasa sang satriya Super bersama dulu. Hae
โอ้อาโอ้อาลาเฮ้โอ้อาลาลาลาอาโอ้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 อาลาสิกาไฟ เฮ้เฮ้ฮะฮะเอ๊ะฮะเอ๊ะฮะเอ๊ะฮะเอ๊ะฮะโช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 เฮ้ฮะเอ๊ะฮะเอ๊ะฮะเอ๊ะฮะเอ๊ะเฮ้ยชอเฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ยชอฮะเฮ้เฮ้ฮะเอ๊ะอ่ะเฮ้